Nduk, Halo, kowe saiki kelas pira to? kelas sekali Loro apa? SMA. Oh, Sema. SMA kok Semar. SMA yen jarake atuh, jarake dekat to Sema. Ya wis, ngono ya ora apa-apa. Ngono. Kelas loro SMA, ndang kelas 3 gek kuliah. Wah, Nggih. Jan, arep kuliah temu ndi rencanane, Cahayu? Ada 2 pilihan. Wah, eneng loro. Yang Ya, pertama, yang pilihan itu mesti lebih dari satu. pilihannya Ya, pundi? yang pertama insya Allah teng isi. Isi terus. Nggih, terus yang kedua teng Jakarta. Weh, Jakarta. Tak kira pertama isi, sing kedua kosong. Ya monggo mawon, bakune nek nggon bab kepinteran bangsa gegendingan aku wis kampiun tenan aku wis paham. Oh, Karo mateng. Niken. Iki mateng. Muga-muga aku ana krentek kepengin gayuh pendidikan sing anu napa ya. Non apa jenenge non nggon budaya. Ning nek perkara gegendingan rak wis